Janaka niku mboten mung disenengi putri kraton, widodarié do teluk kalih Janaka. Widodari kayangan niku cacahe Sekethi kurang sawiji. niku pun tau tate dadi bojone Janaka kabeh. Tobat. Apa iya? Nggih. Janaka niku baguse seprapat jagat, separo jagat dipek Janaka baguse, sing separo didombong sak jagat. Kula kalih Toga komanan teng Pletot ngenten iki. lho niku. Kok sampeyan aja nyumbari Raden Janaka ajeng mateni niku sampeyan mangke mboten mateni Raden Janaka ning sampeyan sing dipateni Raden Janaka. Aku ora wedi mati. Oh, tegese mboten kok mati niku mboten. Ning sampeyan sing pancen wis tiba teng pangkone Janaka. Tolong. Tolong. Lung. Tolong. Kula trembelane iki ketoke ndegek bul merem mripate. Senengane ora. Gah aku nek carane do kaya ngono kuwi. Ayo karang ya kesel tenane kok. Engko ki mung tangan siji tatu-tatu-tatuke kok kesel. Dene merem mripate ora. Kaya sing supetke ora. Dengkulmu melacat kuwi.